iku mental. No. Nggih. Mentale kuwan nek nggon dandani nggon panggung kuwi gampang. Adaptasi biasane. Nggih. Leres. Pripun? Leres Lah nggih kok. ngoten Napa mboten niku. mireng to, Ana Kang? ya aku jek tuwa ki rumangsaku ngono. Ya jek suwek kuwi mang mau lho. Dasare semanten nek kula nggih nembe bindeng niku Nah, kuwi nggih. aku arep palok ya ora wani to, engko kaya peh ora pilek wae lho ya to. Nggih. Mila ngaten to. Nika ning ayu sila ya, kene putuku. Heeh, ning ayu palen. Pundi Bareng niki? ngaturke apa? Heeh. Adik Sila, Sila. Nggih, Dik Sila. Loh, kok bobok pripun ta? Hah? Oh, Oh, mlumpuk. mlumpuk. Nulaten kula mboten mireng. Nakal. Aduh, Cek. tenan. Kayak gini nak. Sini yo. Heeh. Sini. Betul. Heeh, betul kene, kene. Kene kene. Dok. Kene. Heeh. Ya, iya. Ya, jantenan. Wis salim karo Mbak Umi, Bro. Salim sik, Mbak Umi. Salim karo Mbah E. Nah, iya. Aku ben mundak nom, Dok. Masaku. Aku rumahku bareng tuwa ini ya arep diterus-teruske terus bagiane si nom ndi kok ya rumangsaku. Mbah Karno ampun ngendikan ngoten kok. Sir kula iki pomone terus cah muda-muda ngene iki ya karepe nafsu pengin ning mboten mungkin gitu wong niku butuh pun lain. Umpat Mbahno masaku lahire ku ora retak Mbah wis pun mboten. Monggo ngaturke napa nak? Ayo dicepeng ki mike. Heeh. Ki mik. Heeh. Ninggal katresnan. Napa bareng Pak Isbowo? Wong niku pelok kok. Loh, gampang mungkin nek pun slendro niku rada endek masalahe. Nek pelok niku kula nek kan bawa pelok ya rada nyengkok. Ayo, ya nak. Pun siap, pingging. Monggo katur.